Kuku sing tupokku melon kening gentiasang ngabeke kawengku sagung jajahan nanging sanget hangikipi sang resikane Putra kang hanjok saking wiyati piye Kakang Wakni Gondel Sukalima kabar kawusanane anggone Kakang Durna hanglamar Endang Jayeng Resmi minangka dadya jatuh kramane anak Angger Lesmana Mandra Kumara. Baladalah ya. Kabaripun Bapak Panembahan angsal damel menapa mboten? Kula pundur sasana satring Banjar Junut nyadong kabar. Adi Juni kepiye Wakni Gondel Sukalima? Jebule akeh kang padha ngarepake putri pertapan Cemara Gading si Jayeng Resmi. Maknane bocah pringgondani si Gatotkaca uga nglamar si Jayeng Resmi kanggo pamane si Arjuna ya Janaka. Aratu Traju Tresna Prabu Bomanara Kasura uga melu ngayunake. Ora keri bocah degleng Antasena ya bakal nglamar si Jayeng Resmi. Kinarya jatuh kramane adine ya kuwi si Wisanggeni. Weladalah ya jagat Diwaya Bathara. Tegese akeh sing dadi klilip ya Kakang. Iya pancen bener. Mula kang saka iku aku ana sajroning pertapan Cemara Gading Kepara diwirang-wirangke karo bocah degleng Antasena. Lajeng kersanipun kados pundi Bapak Panembahan? Prayoga Antasena disingkirke luwih dhisik. Mengko bakal luwih gampang anggone bakal ngayunake Endang Jayeng Resmi mangkono Kakang. Iya Adipati. Mula aja kesuwen perintahno para Kurawa kinahang ngrangket si Antasena. He Kartamarma. Kula wonten dawuh paman. Kirapna Wadyabala Kurawa goleki Antasena kang dadi pepalang Angger Lesmana Mandra Kumara anggone bakal dedhaupan ngger nduringke paman dawuh dhateng sedika. Mangsa nembah kang piniji Kartamarma nedya medal undang Wadya Bala mangku rumahap kang para wadya anampi dawuh ira tan wonten kang samya kantun
nenggo dawuh bendhe bidal. Yo bidal sangjaning para Kurawa. Kalamun Cinandra lumaris lampahi. Yo. Lo. Wadya Bala Tamtama budal dina iki.
Yo, maju, maju, maju. Hanoman malumpat sampun prateng witing Nagasari mulat mangandhap katingal dalah musik to iki ndak sawang kaya ponakanku si Antasena. Iya wa Kapi. Kok lonjong mimis playumu melar mingkus ambekanmu daleweran kang dadi keringetmu. Bubar saka ngendi Antasena? Wa Kapi, piye? Aku tinangisan kawan adiku Bambang Wisanggeni. Wis to. Ditangisi adimu si Wisanggeni. Ya pancen kaya mengkono wa Kapi. Perkarane ngene ya wa. Adikku Bambang Wisanggeni dina iki lagi gandrung kayung-yun kelawan putri pertapan Cemara Gading kang wewangi Endang Jayeng Resmi. Lah banjur aku dijaluki turung kelawan adikku si Bambang Wisanggeni. Senadyan kaya ngapa to Antasena tetep minangkani karana apa? Sajeg dumblek Antasena ya lagi pisan iki dijaluki tulung disambati kelawan adikku si Bambang Wisanggeni kon nglamarake lumarap marang pertapan Cemara Gading ya kuwi sowan marak mangarsa ana ing Begawan Jayeng Sabda kang minangka dadi sudaramane si Endang Jayeng Resmi. Banjur piye Antasena mangkene ya Kapi tinemune jebul sing bakal ngayunake si Endang Jayeng Resmi ora ngomongake si Bambang Wisanggeni. Lho. Lah banjur sapa wae sing kepengin dedhaopan kelawan si Endang Jayeng Resmi putrine Begawan Jayeng Sabda kuwi mau Antasena. Sing pengin ngayunake ya kuwi pamanku dhewe Janaka. Kang Handuta ya kuwi kakangku si Gatotkaca kon nglamarake si Jayeng Resmi. Weh lah dalah. Pamanmu Janaka ya kepengin ngayunake, mula kuwi wae sing dadi gumun sajroning atiku ya kuwi. Sak banjure Pendhita Durna, Pendhita saka lima ya saka Panca. Ya hanglamar hangebun-ebun esuk anje Jawa sore. Nglamarake putra nata ing Ngastina ya kuwi si Lesmana Mandra Kumara. Sak banjure Ratu Traju Trisna ya kuwi Prabu Bumanara Kasura ya Kakang Srijaya kepengin ngayunake. Musik to. Kudune wong-wong kuwi ngalah. Krana apa? Pamanmu si Janaka ya wis duwe garwa kepara akeh. Sabanjure ya kuwi kakangmu si Bumanara Kasura kuwi ya wis duwe garwa, kuwi wis duwe bojo. Apa meneh Lesmana Mandra Kumara? Sapa wong wedok sing gelem karo Lesmana Mandra Kumara ki ya njur sapa? Lah iya, mula kuwi wa Kapi. Iki mengko katone kriwikan dadi grojokan, gojekan dadi tangisan. Ning aja wasumelang ing penggalih, aja bingung kang dadi rasamu ya Antasena. Sebabe apa wa Kapi? Siji pesti, loro jodoh, telu wahyu, papat derajat, lima donya.
wis tinata marang purbaning kawasa. Wis ana sing ngatur. Ibarat karantiya medhot, kapal ngono mlumpat, yen pancen si Endang Jayeng Resmi kuwi dadi jodhone Bambang Wisanggeni, ora kurang dalan kok Antasena. Kagiatane sang kapirangu ari nanggul kinempit kempit do sang retnaning bawana ya si tukang malang ati ya si tukang ngenes ing tias ya si tukang kudu garing Anoman malumpat sampun Rateng witing Nagasari mulat mangandhap katingal manodya yukurwa aking kelung rusak wara lan kesma Ladalah ya jagat ya dewa Bathara Antasena piye wae kapi sajak kae ana barisan segelar sepapan payunge megar kaya jamur barat tumbake hanyarang kaya jati angaran yen tak sawang katon saka kumlebeting gendera kae katone barisan Kurawa ladalah katone ora narimakake yen ku ngisin mirang-mirangke Begawan Durna ana pertapan Semara Gading mau aja wasumelang Antasena uwakmu Anoman kang bakal merantasi gawe nyingkirake barisan Kurawa jeneng sira Antasena aja kelangan kiblating kautaman uga-muga Wisanggeni tansah kinayoman purbaning kawasa lan bisa dadi jatuh kraman si Endang Jayeng Resmi Kurawa bakal singkirake Antasena aja ninggal dugong lan prayitna kok kabeh Ridho mawur mangawur wurahan pangarane ngajurit kong maguru kongso tata kaya butula wur panjriting trangga estim yang dwaja kang kekitir ora kata ingkang dwaja
aja lelayu sebit. Walah dalah. Kethek putih memplak ora panglingan uman. Ya Bambang Aswatama, Aswasuta utama, Aswa jaran suta anak utama apik kuwi anake jaran sing apik edan. Jenenge menungsa diweredekke. Sumedya laku marep menyang endi? Goleki Si Antasena yen wis ketemu. Penyembah Dalamala babate gulune. Apa dosa kang sarta keluputane Antasena? Dosane dikentong lupute dindit. Wani mirah-mirake bapakku ingkang minuling jagat Pandhita Durna anggepe apa? Madha karep kepengin hanglamar Endang Jayang Resmi. Endang Jayang Resmi kudu dadi garawane putra nata ing Astina Raden Anoman Lesmana Mandrakumara. Ora usah dadak melu celeng boloten kebolatengen. Padha-padha tamu, padha-padha dayoh, padha-padha ngombe wedang sak gelas. Kari ngenteni keputusan saka Begawan Jayeng Sabda sapa kang ditampa panglamare. Mbuh ora idep. Gelem ora gelem Endang Jayang Resmi kudu dadi garwane Si Lesmana Mandrakumara. Yen mangkono ngejak geger. Wani karo aku sing tak wedeni apamu. Matna sastra Jendrapatan Aji Japa Mantra tumpang setepat datang mlengsat iku gurune batangmu. Oh. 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 Ah. Oh. Ikat nyamber walang tandang manoman. Munyoe. Wah. Cepol datamu. Bong-bong we. Oh, mati aku. Yo. Ah. Oh. Wait. Ah. Oh. Wait. Ah. Oh. Ah. Oh. Ah. Wait. Aya. Oh. Oh. Wait. Oh, wait. Ya, durung ngalah aku. Oh. Oh, cekel, oh, hai, ha, hai, ha, hi, ha, wait, ah, oh, oh,
Wah. Bapak ya bapak. Mati ho hai wait ho hai Ayo ngantem mo Citraksi. Dangdeng tak prok. Ketutan blonggot. Gulungen genderamu bongkono gamanmu Kurawa. Karta marma kang bakal magut pupuh. Oh, Antasena iki sing tak goleki. Ayo, Karta marma maju leganing atiku ora bakal Antasena mundur jangkah. Gembilo dasmu kowe.
Kartomarma. Kilo cahe. Kilo cahe. Kilo cahe. Waduh. Bang Cino, ya. Babat samurai kowe. Minggat bosok balungmu. Hit. Meletik metu geni ini. Mlebu rumah sakit iki genah. Dursasana wonten dawuh matwe maju le. Ayo, ngantomo. Wait. Pas. Tiar gue. Oh, pat. Pat. Oh. Ho, ha. Hi. Cak manik karo gerang gue. Wah.
ndadekke pengingon-ingon ana kebun binatang kowe. Oh, hey. Oh. Hot. Ah. Oh. Hey. Hey. To. Hey ah. Hey hey. Ah hey. Hey ah. Hey hey. Uncaloman, yo. Balekke. Balekke. Woi! Ah! Ayo, boleh kalangan dhewe. Oh. Pisah. Miyat langening kalang yen aglar pandamuncar tinon ler kekonang surem sorotetan padang kasor lan pajaring purnameng gegono dasare mangsa katiga wis aja padha dardah munggah ing panca bakah panjenengan iki para sentana praja para nayaka praja para pejabat ing negara arep dadi apa kawulamu arep dadi apa rakyatmu yen kowe malah do gelut dhewe-dhewe do gegeran dhewe apa ora isin didelok karo wong-wong cilik
Jayang Resmi tak pondong. Tak pondong nyemot ana ning negara Ngastina dadi jatuh kramane. Putra daleme Ngastina Lesmana Mandra Kumara. Ke cangkeme kon muni meneng sik ke. Cangkeme kon meneng tak tapuk sandal jepit lho. Ayo meneng dhisik. Ayo Jayang Resmi melu aku tak pondong. Dadi garwane Paman Janaka, aja gelem. Aja gelem. Paman Janaka ki bojone akeh. Bojoku wae iki anake Raden Janaka. Kowe mara tuaku barang. Lah iya. Sampeyan Jayang Resmi iki dadi bojone Janaka. Kuwi ibarat wong arisan setahun iki ora mesti nyotel. Itu ping pindho-pindho to diubengne to. Setahun iki saking akeh. Setahun rong mesti entuk jatah kelon, ngono. Aja gelem. Aku ora nyawang rupa, aku ora nyawang bondo kang sarta derajat lan pangkat. Sapa wae bisa dadi garwane Jayang Resmi ning ana syarat-saranane. Syarat-saranane apa wong ayu? Sapa sing bisa mujuti cupu manik gambar bumi? Esu'a Surya bisa mondong dadi garwane Jayang Resmi. Lah Allah. Arep ning ndi? Tuku rokok. Sik, lungguh sik. Nah. Kowe bar kondi? Aku bar kok Pertapan Cemara Gading. Nglamarke si Jayang Resmi kanggo adikku si Wisanggeni, Lah iki keduga sainganku Kakang Gatut arep nglamarke nggo Paman Janaka. Wis saiki ditentokne pisan dulur apa orane ning kene. Kowe mbela aku apa mbela Kakang Gatut? Kowe ning pihake sapa sisan lek jotosan iki kok. Aja ngono, Dek. Lah sapa Bambang Wisanggeni iki durung duwe bojo. Adikku Wisanggeni durung duwe bojo. Paman Janaka wis semono kae. Paman kudune ya ngerti dhewe, ya ta? Kakang Antarja ngerti dhewe iso gagapi perkara iki. Aku ana ing pihakmu Antasena. Bakal dukung si Wisanggeni karo si Jayang Resmi. Saka ngendi kuwi? Saka Pertapan Cemara Gading, anake Begawan Jayeng Sabda. Nanging ana syarat-saranane. Lah iki aku sing njaluk tulung nyampeyan ya iki. Syarat-saranane apa? Kelakon Kang Jinangka bisa nggarwa Dewi Jayang Resmi saka Pertapan Cemara Gading yen bisa mujuti cupu manik gambar bumi. Kamangka aku ngerti dhewe. Cupu manik gambar bumi iki duweane mbahmu, ya ta? Ya kuwi Bathara Antabuga. Nanging saiki wis dicekel karo mbahe Kakang Bumenara Kasura kang aran Bathara Ekawarna. Mapane ana lemah. Padha-padha ning lemahe. Ya, yen padha-padha ning lemahe Kakang Antarja iso ambles bumi. Disi ana lakune Kakang Boma, merga Kakang Boma ya bakal ngayunake Jayang Resmi. Ya, tak disikane lakune.
Paman Patih Pancatnyono. Kados pundi nggir? Katone bakal kelakon anggonku. Dadi garwane si Jayeng Resmi. Napa titikanipun, napa buktinipun, nggir? Ya kuwi Jayeng Resmi njaluk syarat. Syarat-syaranane mujuti cupu manik gambar bumi. Kamangka Paman Pancatnyono ngerti dhewe, mongko Paman Pancatnyono mudeng dhewe. Yen sak mengko cupu manik gambar bumi ki sing nyekel mbahku ya kuwi Sang Bathara Ekawarna. Makaten, yo. Monggo nggih enggal mriko. Nggih enggal mriko, nggih ndang diboyong cupu manik gambar bumi nggo serah-serahan manten jenengan dhaup kalian Dewi Jayeng Resmi. Alah santai wae. Iki mengko sing genah rabi karo Jayeng Resmi, genah Boma Narakasura. Wis genah kuwi. Mergo sak lumahing jagat kurping langit sing gawa cupu manik gambar bumi iki jagat ora ana loro, jagat ora ana tunggale, ya kuwi mung mbahku Bathara Ekawarna. Kersanipun kados pundi? Wis dijupuk mengko. Apa sesuk-sesuk ya ora apa-apa. Sing baku saiki suka parisuka, seneng-seneng dhisik, royal dhisik, Paman. Makaten nggih ya. Boma Sida rabi maneh. Boma Sida wayuh. Ana kidung rumaksa ing wanci ratri. Hayu luputa ing lara. Ilai kabeh jim setan datang turun panas
Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar. Mas Gareng, piye, Truk? Ah. Dik Bagong dalem Mas. Ah. Leren sawetara ya, Mas. Mengko perkara lakon kena disambung meneh. Heeh, ayo. Ingkang baku ya kuwi ngandharake kajat utawa acara ing pahargyan bengi iki. Ngono, Truk. Ayo. Inggih menika masih dalam rangkaian pernikahan. Inggih Kang Mas kula Mas Anjar kalian Mbak Puji Lestari anggenipun mbangun Bale Wisma mugi-mugi tansah atut reruntungan pindha mimi Kang Sarta Mintuna. Ngono ya, Truk? Iya, Mas Garing. Luar biasa. Hitungane awake dhewe ning kene iki nyaur utang. Lah iya. Wong nek nembusi wis suwe banget kok kepara 2 taun nek gak 3 taun kepungkur. Ngono, nggih. Kula awake dhewe ning kene iki nyaur utang. Iya. Wong jenenge ya mbiyen ki awake dhewe ya menangi pagebluk. Lah iya. Budaya-budaya pentas seni tradisi yang bersifat mengumpulkan orang, mengumpulkan massa, dibatasi. Lah iya. Ning awake dhewe bersyukure Mas Garing lan Dik Bagong. Piye Mas? Bersyukure saiki wis kembali normal alhamdulillah seniman tanggapan kaya disok. Ngono, Pelat AG dan AE utawa laladan khususnya Jawa Timur iki ben bengi ana tontonan, ben bengi ana hiburan, para awan bengi, sing wayangan, sing jaranan, sing campur sari, tayub. Ben bengi mesti yen deloki ning handphone, deloki ning status-statuse kanca-kanca mesti wis do tanggapan. Lah iya. Mula bersyukur marang Gusti Kang murbeng dumadi ya Mas Garing lan Dik Bagong. Truk. Iya Mas. Ayo. Ewadene mangkono awake dhewe ya kudu berbangga dadi wong Nuswantara sing isih nyekel lan ngregem jati diri sebagai wujud karakter budayane wong Indonesia, ya ta? Lah iya, iki wulan apa? Wulan Oktober, bulan depan ki bulan November, bulannya wayang. Kok ngono? Ayo no. Melalui Kepres Bapak Insinyur Haji Joko Widodo tahun 2018 telah mengetok palu November tanggal 7 dan 8 sebagai Hari Wayang Nasional. Kok iso diputuskan dengan Bapak Jokowi maksudnya iki biyen wayang telah diakui dunia sebagai karya agung budaya dunia. Tahun 2003 UNESCO sing mewakili pepunden dalang Suwargi Ki Haji Mantep Sudarsono. Jadi budaya-budaya Indonesia ini wis diakoni. Indonesia bangga dikenal di dunia luar oleh mancanegara. Dudu mergo apa-apane ning mergo budayane. Ya toh sing diakui UNESCO apa? Keris, wayang, batik lan akeh meneh ning kuwi nak jane masih dalam lingkup kebudayaan. Oh ngono. Mergo dengan budaya hidup kita akan indah ya Mas. Dengan budaya hidup akan indah, dengan agama hidup akan terarah, dengan ilmu hidup akan mudah. Amin amin ya rabbal alamin. Ternyatane wayang biyen rikala semana era-era Nuswantara malah dienggo media dakwah kelawan para wali songo khususnya Njeng Sunan Kalijaga anggone mensiarkan agama Islam ana ing bumi Nuswantara. Lah iya. Dadi wali-wali biyen ki ora anggerta, ya toh. Bungkuse apa wae monggo ning jerone iki tetep Islam. Contone ayo biyen ki genduren ning kuburan ki nyembah-nyembah kubur. Ning karo wali songo isine dadekne slametan, genduren dan lain sebagainya. Mumuji marang Gusti, ndongakne marang arwah sing wis kapundhut. Oh ngono. Kaya wayang barang.
Punakawan ki ora ana ning India ki ora ana. Anane ya mung jaman Sunan Kalijaga para malisa nganggone ngripta. Oh ngono. Heeh. Kaya Punakawan. Heeh. Hebat-hebat luar biasa. Heeh. Mas Anjar. Heeh. Matur nuwun Kang